Sumpah. Cuman parah. Berapa? Poloyot. Negore hari ini. Eh, poloyot. Ya, pinter-pinter kau ya, Ron. Si mudun ge melarak. Ora nyuk losor. Ora yo. Yo ora ku. Ora ku wis temajep. Hah? Wis temajep ora ku. Siji tok. Aja lorone aja. Siji kuwi no. Siji tok wae ya. Hah? Ah.
Ini semapan banget drone. Awas awas teh, awas teh, kan urung kata yang copot. Kurang kanan teh, kurang kanan. Hah? Kurang kanan, mau mana maning? Mana? Telu likur. Telu likur. Iyo. Malam manteng ya gue. Hah? Malam manteng ya. Manteng? Iya, kudune menganap ya. Wis kendoni bae wis dicul bae wis. Maksude angel ki anu manteng banget. Sing ngali awas. Kayane kujuke menganem mbok lho. Malah kok nyempit wong wit suang angel. Kendora. Nah. Ya wis tenang. Wong kudu mana tekan ana ya. Makin kenceng ae. Cenot. Ya ya. Ben lu aku nang kae song. Yo lak cenot. Wis ngati-ati. Tenang yo. Kowe arep main dorong dhisit. Kae Saimin kon munggah dhisit. Wis, ade di shot kono. Kono sebae, Mbak, kono sebae. Wis. Oh, sing wis kering sor dilosoran lewat sekidule. Sekidule apa selorek? Sekidule sok cilik, Mbok. Iya, selorek. Apa? Awas. Dong, ki manganan, makanan, teman-teman. Kene mangan. Oke. Siji, jus. Wis kari dong. Kari kono ditarik kanggo tambang. Tarik bae. Kene mangana, lenceng. Kene dong. Tukana kae medune lho. Tuk kidul mau ni. Aku cicit. Terus.
Ya hilang. Yo men. Zero. Baju lagi semat, baju gua bocor, baju lah. Nih, kan gua tuh pantin, Jun. Gua tuh pantin. Cicit luru. Oh, nanti bapaknya sudah datang, Dek. Kayu ketone gelem tua piye pola lu.